Lah wong sing didayoi sing di omah kuwi nampa kanthi becik kok. Lah wong sampeyan kuwi sing ora tak sowani kok gembrak-gembrek kaya cempe kodanan. Mbok nggih sampun to timbang ora kajen. Ayo to nggone dhewe-dhewe. Panjenengan sing dadi ratu ya ngayomono karo kawulane, carane ngayomi ya kepiye? Nulung kawulane sing lagi keserakat. Tindak tanduk muna-muni aja sok nglarani atine liyan. Mongko atine kebacut tatu angel pulihe. Ngoten lho. Mbok nggih sampun to. Kula tak nyuwun keterangan rumiyin kalian sinuwun kersa dos pundi dipun ora. Ning aku tetep ora serujuk. Lara temonku ya dadi tanggung jawabe Baladewa. Arep dikepiye wae Kresna kuwi adhiku. Mula ora sandadak kokean Dawa Rembug kowe minggat saka kene. Yen nganti kowe ora gelem minggat saka kene aja takon dosa. Baladewa tegel karo kowe. Aku ya wani kok. Apa rumangsamu kuwi? Petruk terus ngingrim ngono ya? Ha. Heh. Lho. Wani wae wong diwarai kok. Aku ki wong cilik kuru mangsani, aku wong melarat kok. Mangan rekoso tak akoni. Ning basa banget kowe kuwi. Karo wong desa sing urip rekoso. Mangan durung krasa nyambut gawe kudu rasa sing dipesesa. Isih dina barang. Ngelingono. Ora ngersane Gusti kang nyipta urip kuwi kabeh padha. Wis nek mati ora takoni bojomu pira. Pangkatmu apa ora tekoni? Ngeri. Lho. Malah menteleng wae kok. Apa rumasane wis Petruk ngene iki terus ora wani ngono? Aku iki wani sing tak waneni ora perkara Baladewane ning watake sing lali karo adeg-adege ngratu. Ora. Kowe kudu minggat. Ora minggat. Aku teng kene kok. Ora mulih. Kok sing di omah ora nundung kok. Yang nganti kowe nantang perkara karo Baladewa, mara maju. Aku ora bakal mundur sanggah. Wah, aku ya wani kok, Le. Aku ya wani arep ngejak pirang dina cekake. Lho. Kowe mentala malang kadang karo ngarepe Baladewa. Yen pancene mentala karo Baladewa, ayo. Yen kira-kira kuat nampani nenggala, maju ae. Anut ngapunten kula kok radi geblet nguyuh sekedap nggih. Kula tak ten wingking sekedap nggih, Pun. Nyun pangapunten lho nggih, nyun ngapunten. Ora sak kaya rembug metu njaba. Ayo sing mati kowe apa aku? Arep ngene Petruk mati wis tak lilani timbang urip kudu yayak mendring. Ayo metu njaba kaya apa digayane Baladewa? Bangsat arep pareng. Kula ngantos nilare ngreh tata krami. Sinuwun, kula ingkang sowan sinuwun. Ya Petruk. Taraharja praptamune Skala Petruk. Nggih, raja sowan kula Niskala. Bakti kula konco dhateng Paduka Sinuwun Dwarawati. Ya wis tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sang tanggen kula mundi. Menika Sinuwun Mandura ing ngrawuh wonten Medhapi Dwarawati. Bakti kula katur. Ya, Petruk, wis tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sanget nggih kula mundi. Sehat. Ya Petruk, waras nggih. Kang garwa rak nggih tesih keca ta. Wong edan iki ya isih ta ya bojo. Ha iya ta. Werkudara cilik, Bima Kunring, Den sehat. Iya Petruk seger waras syukur. Ngastoses. Burung-burung wis njaluk iki lho. Mbok engko ndoki jiye ora sah. Util kok ora ilang-ilang. Petruk nun ana parigawe apa kanton semengko sowanmu ana Ndara. Nggih. Sowan kula wonten negari Dwarawati menika menawi kaperang wonten perangan tigang perkawis. Ana 3 nggih. Sepisan kula ngaturaken sungkemipun Bapak Semar kunjuk dhateng Paduka Sinuwun Dwarawati. Kawula nuwun. Biasa wae to cangkem iki nek omong iki. Sing ngrungokke iki men penak ngono. Menika ciri wanci lele wagina mati ya. Sarmejana ulane aja kelewis sarane. Iya sakarepmu. Sepisan ngaturaken sembah sungkemipun Bapak Semar. Wis tak tampa mengko bali yen ketemu Kakang Semar tumiba sepadha-padha. Nggih. Mangke kula aturaken dhateng Bapak. Ngalih. Menika kula ngaturaken sungkemipun kadang kula Raka Mas Gareng Sugiartanto. Sapa meneh? Mboten. Nggih Kang Mas kula Gareng. Kayang adi kula Sarmadi Bagong. Ya.
wis tak tampa mengko pangestuku tumrap marang Garing lan Bak. Nggih, mangke kula aturaken. Dene Jangeptri wigatos sing perlu. Sowan kula mriki badhe angambali menapa ing dados aturipun Bapak Semar kala semanten. Nun sewu, Bapak Semar kala mben paring dawuh menapa, matur menapa, lah kula kirang tanggap. Bakenipun kula dipun utus Bapak menika namung truk, kowe sowan nyang Dwaramati iki wis 5 dina. Nyuwun pirsa karo sinuwun kepiye munggo sing dadi penyuwunku ditampa apa ora. Ngaten. Iya, Petruk. Nalika 5 dina kepungkur wong atuhamu Suwanana Praja Dwarawati. Wigati bakal ngelamar anakku angkat. Ya kuwi Endang Lara Temon. Oh. Ngaten? Iya, Petruk. Ngelamar Kang Putra angkat. Bener. Sinten? Endang Lara Temon. Lara Temon. Iya. Ngelamar kangge sinten? Kangge kula? Dudu. Kang Garing? Ora. Lah lajeng apa bener yen to wong tuamu wektu dina iki duwe anak angkat sedulurmu Kang Wuragil adine Bagong ya kuwi Bambang. Oh, nggih. Lagi kelingan. Kula menika gadah adi Bambang Penyet. Bambang Senet. Menika adi kula bapak nggih mupu anak menika. Iya Petruk, nalika semana wong atuhamu Kakang Semar Badranaya nglamar Endang Lara Temon bakal didhawuhake marang Bambang Senet. Nggih, dados sampun gamblang. Lajeng dados pundi dipulilani menapa mboten kepareng kula majung jawuh. Petruk, nun. Ewuh kaya nggonku bakal arep atur karambungan. Awit dina iki uga ana panglamar saka Praja Ngastina. Utusane Yayi Prabu Duryudana lumantar Gustimu Mandura Kaka Prabu Baladewa. Uga bakal mboyong Endang Lara Temon ingkang bakal kadhawuhake kelawan Lesmana Mandrakumara. Oh, ngeten to? Petruk iya. Ning ngene di. Jebul tinemune si Adi durung bisa atur karambungan kuwi, awit Yayi Kresna nampa penglamar saka Karangkedempel. Inggih Kaka Prabu. Wah, kok ya ora kandha mau-mau. Kudune si Adi rak crita mau-mau yen sira Yayi kuwi nampa penglamar saka Karangkedempel. Dadi sadurunge Petruk tekan kene iki wis ana pawangsulan. Ning ya ngene lho, Di. Ngene, aku ya mung ngelingke, dapur ngelingke. Si Adi kuwi saweneng ratu. Ya to? Narendra Gong Binetara dasare titis pukulan Bathara Wisnu. Yen si Adi bebesanan karo Yayi Prabu Duryudana kuwi wis sak babak. Si Adi bebesanan karo Yayi Duryudana kuwi padha-padha Ratu Binetara. Ngono. Ning ya kuwi mangsa borong karo Yayi Kresna. Ewadene Yayi Kresna kepengin merasa derajatmu, ya monggo. Wong kuwi gumantung ana rasamu kok, Di. Gumantung ana rasamu. Ning ewadene nek Baladewa ditari lho ya, Baladewa ditari eman-eman. Ing atase ndi anak ayu, mongko arep diayunke putra Narendra. Tur dasare Lesmana kuwi digadang besok nggenteni kelungguhane Yayi Prabu Duryudana. Lho, ora bakal tiba parang ning tiba kasur babut. Nyun pangapunten sinuwun. Menika kula kok mboten teges badhe nyela-nyela kaya gendul niku mboten. Namung inggih dapur sing jeneng wong antri iki endi sing dhisik kudu diladeni. Cara wong antri ingkang rumiyin sowan dhateng Dwarawati menika Bapak Semar ngaturaken layang penglamar, ngeten lho. Mila kula wangsul saking mriki nggih kedah mbeta dawuh saking Manduka babaring lelampahan menika dos pundi dipun tampi menapa mboten. Nyun pangapunten mboten kok teges kula menika arep melu cawe-cawe jer Purbawasesa menika wonten asta Paduka Sinuwun Dwarawati. Upamiya Paduka Sinuwun menika mirsani dhateng Bapak Semar ya aja didelok Semare, ngaten lho. Wong kula pitados nyatane kula tumut panjenengan iki ya wis suwe banget terus ora mulagi wingi sore. Ora sedina rong dina taunan Petruk niku srawung kalih Sinuwun Dwarawati. Wong kula ya sithik akeh ya wis arep didadekke mantu Dwarawati. Mila nggih, monggo dipun penggalih, nggih ta? Sinuwun Dwarawati menika sampun kondhang Ratu Barbudi Bawalaksana. Ora bedak-bedake srawunge. Wong cilik apa wong gedhe kabeh disrawungi padha. Menapa malih anggenipun mirsani dhateng kawontenanipun Bapak Semar. Ngaten. Bapak Semar menika wujud gedibal kaping 29 ing laire, namung batinipun ra nggih Paduka pirsa piyambak Bapak Semar menika sinten? Ya. Yayi, aku ya mung ngelingke lho, Di. Aku mung ngelingke.
Ngeling nggih. Arepa ana sing ngaku jare Titis Dewa ning kasat mripat kuwi ora iso diapusi. Ora iso diapusi. Mula ajining raga saka busana ajining diri gumantung saka lati. Ngaku titising dewane nek carane nyandang penganggo kaya kere. Lah sapa sing arep ngejeni? Sapa sing arep ngejeni? Paribasane golek esuk dipangan sore wis entek. Ning oleh ngadi busana pinter kabeh mesti wong ngejeni. Mula di aja nganti gawe wirang sing padha arep nindakake bebesanan. Ya yen pun Kakang sarujuk yen Lesmana dhaup karo Lara Temon kuwi bakal njunjung derajate Lara Temon anuga nyembuh kuncaraning Praja Ndwarawati. Namung ngaten lho sinuwun. Paduka menika ngempakaken reh kawicaksanan, nggih ta? Apa ya mung gampang diblithuk tembung manis lan gumelaring bondo. Paduka paring dawuh jare dununge rasa mulya ki ora ning omah gedhe magrong-magrong. Dununge rasa mulya ngendikanipun mboten wonten tumpukaning Bondo Raja Dunya. Dununge rasa mulya menika namung dumunung wonten rasa panarima, nggih ta? Kathah tuladanipun kathah. Omahe gedhe, nggih ta? Apa-apa duwe jaran kari nunggangi, nggih ta? Mobil kari milih. Ewadene hawane omah niku prungsang. Merga sing padha ning kono ora gathuk atine, terus rasane ora gathuk. Lah niku ya akeh. Ning nggih wonten tuladane paribasane wong ora duwe apa-apa, nggih ta? Anak rabine nggo mangan wae rekoso. Ewadene kok uripe ayem tentrem, adoh saka rasa sujana siji lan sijine, adoh saka padudon. Menika iki mboten kirang. Mila monggo sinuwun keparenga menggalih dos pundi dipun tampi menapa mboten. Nek aku sarujuk yen Lara Temon diboyong yang Ngastina. Ya. Aku sarujuk yen Lara Temon diboyong yang Ngastina. Pak, lah Semar kok arep boyong Lara Temon diat itu karo Bambang Senet. Lah wong Semar ki mbok yo mikir anake telu sing joting benyih kuwi. Tiba-tiba nggo mantu lah mbok luwung digo ngragati anak-anake telu sing do ledis-ledis kuwi. Piye bisane anake telu ki urip mulya. Paribasane urip sekeng kok arep kemewat ngerabi anak ratu. Semar kudune nyilo gitoke. Dhewek iki sapa? Gedibak ping 29. Dienggo makani Gare Petruk Bagonge kurang kok. Dadak arep rabi karo anak ratu. Arep tuku apa sih dadi kesenengane anakmu? Ora bakal iso. Apa kelakon ngedol sirahe anak-anake Semar iku? Ya. Apa kelakon ngeragati anak ratu dadak ngedol omah? Wah, diitung. Eman-eman banget. Ing atase ratu Gong Binetara kok besanan karo Semar gedibak kaping 29. Demen mung dijak ngemis ngalor ngidul. Mangan nek ora ngemis ora iso mangan. Kuwi ya Semar sak anake kuwi. Padha nguntap lir kinetap. Toto bang mawinga banget. Matot-matoning lati netrandhik ngondar-andir soring jangga malatu-latu sinabet marang Gedeng bel murup metu dahanane nyun pangapunten sinuwun ingkang nami menungsa menika kedunungan apes murka karo lali nggih menungsa menika kedunungan apes murka karo lali. Ora mawas kuwi pejabat apa rakyat kabeh sandangane padha wonten ngersane Gusti sing nyipta urip kabeh niku padha. Karepmu piye? Nyun pangapunten menika kula kepeksa badhe nderek amang suli dhateng ing dados pengendikanipun ingkang minuliyang jagat Masmu nggih ta? Narendra Mandura Prabu Baladewa. Ya. Prabu Baladewa ing lenggah wonten wingking kula menika ingkang tansah kula luhuraken ingkang tansah kula bekteni ingkang tansah kula pundi-pundi ingkang tansah dados sesembahan kula ingkang asipatitah mengkono Peter nggih namung ketingalipun sinuwun menika nembe supe yen to derajat pangkat iso minggat bondo donya iki iso lunga terus ngias karo sak pepadaning urip arep monggo piye nyuwun pangapunten kula tak nyingkur sawetawis nggih kula tak nyingkur sawetawis mangsa bodho nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati Petruk, aja ninggal tata krama. Ampun semelang. Petruk kali segara. Kula iki Petruk
babaran saka UNES ya mesti nganggo tata krama kok. Wong kulino gilut nyang kabudayan. Iya. Nyuwun ngapunten sinuwun Baladewa ingkang dahat pinundi-pundi ingkang dahat sinungkeman sangyapara dasih ing nagari Mandura. Kala Petro. Nyuwun pangapunten. Anu kala wau paring dawuh menapa? Paring dawuh menapa? Lah ya aku mau ngelingke, bapakmu kuwi aja kemewat nglamar marang Lara Temon. Lara Temon kuwi sak ora-orane anak ratu. Nadyanto anak angkat ning kulino keceh bondo keceh donya ana Praja Ndrawati. Njaluk apa wae kelakon. Semar ki kudune mikir, Sanake iki mikir, wong dienggo mangan Wirakasa, kok arep boyo anak ratu. Lah kok ngono kok wah wis ora dipitung babar pisan. Kuwi malah ngrekasake. Mula sing jenenge wong golek mantu kuwi bibit bobot bebete kudu diitung banget. Aku kok ora nyas Kakang Semar ning aku mau ngelingke timbang mengko rekasa mburine. Ngono lho. Kula sampun matur to. Kula sampun matur. Siji pesti, loro jodoh, telu ayu, papan pangkat, lima donya niki menungso ora ngawur kuwi. Ngoten lho. Kula wiwit kala wau tanpa nyenggol dhateng Paduka Sinumandura lho nggih. Kula mriku sowan wis gajeke ya wis tata krama becik, kula wis laku dodok wis saka regel ngarepan mriku wis laku dodok dumugi mriki lho. Kula ya ora ninggal ing reh tata krama. Ewadene ana sing idak-idak regadine wong tuaku, kula sing ora lila, masa tak belani. Ngoten lho. Cacing wis didak mogel kok meneh kula niku wujude Petruk menungsa sing duwe nalar genep sami kalian Paduka Sinumandura. Mbok aja sak ngono ta. Wah, aja sak ngono. Sing jeneng pangkat iso minggat to, bondo iso lunga. Ora usah dipamer-pamerke. Nggih, bapak ki pancen wong ora duwe. Semar ki wong melarat, Gareng Petruk ki wong melarat. Namung dene Gusti kang nyipta urip isih diparingi rejeki umur dawa. Tegese jatahe rejekine Petruk niku tesih ya ora ketang metu Sinuwun Mandura, Raden Samba, Raden Setyaki, klebet Paduka Sinuwun Baladewa menika. Mila nyuwun ngapunten to, nglamar ya nglamar. Ning mbok ya wis ora usah dadak nyenggol karo sak pepadaning urip. Nanging aku ora lila. Mula yen kowe pancen isih ngemat, kowe minggat to saka negara Ndrawati. Kowe aja nyepet mripate Baladewa. Ngapunten. Kula dayoh, sampeyan ki dayoh. Lah padha-padha sing entuk wedang segelas kok nundung iki cara ngendi. Lah wong sing didayohi sing duwe omah wae nampa kanthi becik kok. Lah wong sampeyan kuwi sing ora tak sowani kok gembrak-gembrek kaya cempe kodanan. Mbok nggih sampun to timbang ora kajen. Ayo to nggone dhewe-dhewe. Panjenengan sing dadi ratu ya ngayomana karo kawulane, carane ngayomi ya kepiye nulung kawulane sing lagi keserakat. Tindak tanduk muna-muni aja sok nglarani atine liyan. Mongko ati ngene kebacut tatu angel pulihe. Ngoten lho. Mbok nggih sampun to. Kula tak nyuwun keterangan rumiyin kalian Sinuwun Kersa dos pundi dipun ora. Ning aku tetep ora serujuk. Lara Temonku ya dadi tanggung jawabe Baladewa. Arep dikepiye wae Kresna kuwi adhiku. Mula ora sandadak kokean Dawa Rembug kowe minggat saka kene. Yen nganti kowe ora gelem minggat saka kene aja takon dosa. Baladewa tegel karo kowe. Aku ya wani kok. Apa rumangsamu kuwi? Petruk terus ngingrem ngono ya? Ha. Heh. Lho. Wani wae wong diwarai kok. Aku ki wong cilik ngrumangsani, aku wong melarat kok. Mangan rekoso tak akoni. Ning basa banget kowe iki. Karo wong desa sing urip rekoso. Mangan durung krasa nyambut gawe kudu rasa sing dipesesa. Isih dina barang. Elingono, ana ngersane Gusti kang nyipta urip kuwi kabeh padha. Wis nek mati ora takoni bojomu pira. Pangkatmu apa ora takoni? Ngeri. Lho. Malah menteleng wae kok. Apa rumangsane wis Petruk ngene iki terus ora wani ngono? Aku iki wani sing tak waneni ora perkara Baladewane ning watake sing lali karo adeg-adege ngratu. Ora. Kowe kudu minggat. Ora minggat. Aku teng kene kok. Ora mulih. Kok sing di omah ora nundung kok. Yen nganti kowe nantang perkara karo Baladewa, mara maju. Aku ora bakal mundur janggah. Wah, aku ya wani kok le. Aku ya wani arek jak pirang dina cekake. Lho. Kowe mentala malang kadang karo ngarepe Baladewa. Yen pancene mentala karo Baladewa, ayo.
Yen kira-kira kuat nampani nenggala, maju ae. Anut ngapunten kula kok radi geblet nguyuh sekedap nggih. Kula tak ten wingking sekedap nggih, Nyuwun. Nyuwun pangapunten lho nggih, nyuwun ngapunten. Ora sak arep metu njaba. Ayo sing mati kowe apa aku? Arep ngene Petruk mati wis tak lilani timbang urip kudu yayak mindring. Ayo metu njaba kaya apa digayane bolot bangsat arep parek. Hei! Ngimpi apa awakku? Rumangsaku mau bengi ora ngimpi dadi manten. Aku ya ora ngimpi turu lambaran debok pitu. Oh alah kok ya abot men sanggah kuwi. Cangkemku mah ya ngapa dadak mangsuli sinuwun Baladewa mongko. Sinuwun Baladewa wis ngasta nenggala. Bapak Semar. Pak. Aku pamit mati ya, Pak. Bapak Semar. Alah piye awakku iki? Ha ya wis. Wis tak tekati. Tiwas digelanono lakon ki adile dilakoni, penandang adile mung disandang. Aku yen ora diwarai jane ya ora wani karo wong bule iki mau. Negane aku dijarak ya kepeksa. Abang mripatku. Ha ya wis. Wong wani ngidak-idak harga dirine Bapak Semar iki padha karo ora ngejeni wong tuaku. Wis dadi sumpahku, sapa ora ngejeni wong tuaku, tak belani nganti sak patiku. Petruk wis sumpah, timbang mati mlumah, alu wong mati bergagah. Ben angel sisan sing buntel. Timbang sepaneng nembang sik. Nuwun ngersane Gusti Kang Nyitore muga-muga rika kinali sasaka beda tinebet saka durga sengkala. Tinakaning bagya mulya Prabu Baladewa eling para dusina. Muga-muga ora ana sing jarak karo Petruk. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara. Luputa bilahi kabeh. Jem setan datan purun paneluan tanana wani. Mewah panggawe Allah gunane wong luput. Geni atemahan direta maling adotan. Ana nyaket mring kami ana duduk pansirna. Anoman malum paksamun mrabeng witing kosari. Mula tangan dekati awan udyayu kuru anging kelung rino sakara kesna. Daratasena. Ya. Jroning kewo mandika dangun telang pedangipun kang kataman brojo. Temah teking lalis. Bakti kula menemban wis tak tampa Petruk. Sembah kula Gus. Ya wis tak tampa. Rangi wundi. Lah kok ya ketemu ana kene. Kendak pundi ndara kula sekalian. Ngene Petruk. Nalika aku krungu kabar yen to wong tuamu bakal mantu. Dene wong atuamu mata aji pameling. Satemah Anoman bisa sowan ana Karang Kedempel bebarengan karo anak Wantasena. Apa bener yen Pukulun Ismaya arep mantu? Nggih, badhe mantu. Insyaallah. Lho. Piye? Lah nggih, badhe mantu. Nek siyos. Sapa sing dadi manten? Kowe rabine, Truk. Walah. Badhe nyitak kere dapurmu. Bojomu siji dastere suwek ra tok tukoke kok.
Amrabineh. Mbok ya ora ngenyek. Nek tekon iki sing apik to. Arep sapa sing dirabekke? Nggih, ngeten lho penembahan bapak menika ora gadah anak angkat ingkang nami Bambang Senet niku adik kula. Oh ngono iya. Menika badhe pikantuk Putri Ndwarawati putra angkatipun Sinuwun Kresna ingkang sesile ndang lara temon. Ngono Petro inggih. Terus kowe tekan kene, kula dipun utus Bapak Semar nyuwun dinten kangge dhauping temanten. Saha dipun tampi menapa mboten lamaran saking Bapak Semar. Oh ngono iya. Yen ngono bener kandhane pukulane Semaya. Anoman kelawan putraku Antasena kinen nututi marang lakumu. Awit nggonmu sowan ana Praja Ndwarawati kuwi bakal nemahi rubeda. Lho, ngoten? Iya, Tru. Sing ngendika ngoten sinten? Bapakmu ya pukulane Semaya. Weh. Semar. Bapak kejebul ya elok tenan. Semar iki ora mung Semar mendem, ngene iki ya nyatane duwe kawaskitan sing linuwih. Mula aku tekan kene iki kon ngawat-awati karo kowe. Yen ana bebaya mengko Anoman karo Antasena ingkang bakal sabiyantu karo kowe. Wah, niki kok malah. Oh, alah, Mesti ngapa kok? Lega raos kula. Eneng apa to? Wah, niki ora jan pun. Iki dak ngomong kok malah. Ngeten lho, niku ngeten. Kula sowan mriki sowan Sinuwun Kresna, ndilalah sowan kula niku nyarani kalih Sinuwun Mandura. Ngono nggih. Sinuwun Mandura menika dados rayanipun Prabu Duryudana badhe mboyong pun lara temon. Mangkono Petro inggih. Sinuwun Kresna dereng paring dawuh. Namung ketingalipun Sinuwun Mandura menika kok ngelek-elek dhateng Senet adi kula menika. Malah anggenipun ngelek-elek menika nyandak dhateng wadinipun Bapak Semar. Ngono inggih. Wah, ngantos dados rame rembug ten Pendhapa Ndwarawati wau. Wah, Prabu Baladewa oleh ngeling kene niku alus tembunge. Ning kene kula ibaratke jenang jiglok ning wedi. Ketoke legine ngeres niku. Mangkono nggih. Wah, oleh ngendika niku, "Yai! Yai Prabu. Aja tok tampa palamar saka Karang Gedhem. Anakmu dadi kere. Semar kuwi gedhi bakal kaping 29. Nggo ngopeni anake telu teng kelelet ora iso kok. Apa meneh arep rabi karo anak ratu. Semar kon iki lho gitoke. Semar kuwi gedhi bak. Kuwi yen ora ngemis-ngemis ora iso mangan enak. Yen ora njaluk-njaluk ora iso mangan enak. Wah, sekolah niku mrekitik kuping kula. Abang mripat kula. Kuning untu kula. Pancen cangkem iki ora rezekian kok. Wah, bareng Sinuwun Baladewa ngoten. Wah, kocape kula waneni. Ngono wae. Nggih. Kula nyuwun diparilah kalih Sinuwun Kresna kangge mangsuli Sinuwun Baladewa niku. Hei, Baladewa. Lekno mripatmu gatekno gobongmu. Apa rumangsamu? Aku dira diapurmu. Aku dira diapurmu. Matane kok malah menteleng ning aku iki. Niku mung anu nirokke kok niki. Niki mung nirokke. Tenggen Pendhapa kedadiane ngenten iki lho. Anu ora tak rekam arake niki wau. Momo tak rekam tak tuduhke gandeng ora nggih. Wong kanan kaya ngoten nang rekami piye? Lah ya terus bilang nggih. Wah, onak-onake kula ya ora peduli kok. Wong ngidak kok wisan. Sinuwun Baladewa anggere bengok kula bengoki melih. Petro apa kula ngaten. Ambrek kok menteleng kula ya saya menteleng. Wah, iya. Tujune kok matamu ora nyeblus. Selek nek mari. Wah, bareng pun dhuwur kita metuan coba. Baladewa ora tira batangmu. Kula ki ayo metu aja apa? Sing mati kowe apa aku? Yen ora kowe ya aku sing mati. Ya wis suwe no lha nggih. Wah, pun Prabu Baladewa metu. Kula ya wani. Ning kula kok ya ora kelingan. Eneng apa? Jebul Sinuwun Mandura niku wis nggawa Wadyabala Ngastina. Ngastina pun dugi ngriki jangkep sak gamane nika kirap. Ajeng madosi kula. Mila penembahan mangsa minggir saking ngriki. Mriki ajeng enten perang gegempuran Petruk melawan Kurawa sak antek-anteke. Mengke nek kena tumbake Kurawa sampean kena malah kula tombok nambake sampean. Mula sampean mang semikir kula arep ngadepi Kurawa. Guyu.
Bro, Nun. Aku ora wis kandha to. Aku tekan kene iki ngawat-awati kowe. Mula yen ana bebaya, aja kowe sing maju. Anoman karo Gusti Mantasena bakal nandingi wong Astina kae. Iya, Truk. Ora usah dadak kowe. Aja wong Astina. Ha wis Baladewa maju, Waton Antasena manggon ning bener, aku wani kok, Truk. Lah terus iki wis kowe ora usah semelang. Mengko yen Kurawa maju arep ngeroyok kowe, aja kowe sing maju. Anoman. Allah, penyembahan. Kanang dhewe. Hene bagus dhewe, ala munyuk dhewe. Hus. Oh, diwang malah munyuk-munyuk kowe. Tujune ana tenaga sukarela ning rawuh. Rumangsa itu pepadang nganti kula. Ya, mula wis saiki sumbara. Nganti sak jebole cangkemmu ya ta. Engko nek Kurawa arep ngeroyok kowe Anoman mungsuhe. Ketandangan iki. Niki rembug tuwa lho iki. Iya. Tenan? Ya, maju wae. Sumbarane Kurawa. Mengke tiwas mriko maju sampean minggat ora. Aku nang kene. Aku tak ndelik ning dhuwur wit. Aku ya tak ndelik ning bumi sik. Kok nek butuh aku gedruk ping 3. Ha nek sampean keturut ora. Oh sampean iki ora betah melek. Ning estu iki? Iya, tenan. Mengko nek sampean tak gedruk ping 3 ora. Jedul tak wiwi lho. Iya, jedul. Gedruk ping 3 bruk-bruk no metu. Nah, aku wis metu. Mak prucut. Beres nek yo. Pon iki kula sumbar tenan. Sumbara ya. Ayo wong Astina, maju. Aja cici-cici kepiye Petro ya. Ayo. Ana dongeng endek-endek dipenunggul patenana penunggul apa dosane dosa nguli sesama aja tindak kewalat alah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan Haswa Suta Utama Haswa jaran Suta anak Utama wis ngarani kowe anak blu wong edan pancen aku sedan wit biyen aku pancen sedan wit biyen Pedro apa? Ora sah kowe dadak kowe ngarep Suwatama golek. Aku wis ngerti nek golek aku mah. Aku wis paham. Kowe golek aku ta mergo kowe nampa perintah Prabu Baladewa kon nyekel Pedro aja nganti aku iso mbayang indang lara temen tak go nyangar kadepel. Ya ngono apa piye? Apa? Lho. Aku mau semene ora krungu to. Kecepeten lemu ngomong kowe. Aku ngerti kowe diperintah Prabu Baladewa kon golek Pedro kon mateni aku ben aku ora iso mbayang indang lara temen. Ngerti ta? Ya bener. Mesti bener wae. Aku iki cah elok. Ayo. Kowe nek arep golek Petro, lho aku wis ngegleh-gleh nang kene. Nya tak kapake aku manut. Arep sak regane. Ayo. Kowe arep gelut karo Petro? Dipetong, menang ora kondang kowe. Kalah jarang wirang, kowe wong luhur musuh karo batur. Menang lumrah. Nek ora kondang, wadene kowe kalah karo Petro, jarang wirang. Ngerti? Kok sik to. Nyandak rai. Mbok ora idep yen nganti ora murungke karepanmu aja takon dosa. Kelakon ilang nyawa, malaikat apa kok ngilang nyawa kuwi? Apa pati urip kuwi gumantung ana Swata? Ora. Areng iki, beda. Wong nang kene iki lho. Wis ta kowe rasa tak arep. Ayo nek kowe arep gelut-gelut wae.
Arek jelu nganggo cara apa? Aku manut. Ayo. Tangan kosong boleh. Ngejak apa? Karate, oke. Oh. Maju rene, kowe maju, tanganmu tak sandak, tarik, tangan mburi njotos weteng duk. Kowe mesti langsung mutah getih. Kowe tiba ya ta, tok endani, aku noleh, tangan kene maju. Lho, iki hujet tuk rokok. Menungso elek iki. Mula matane ngetkesak wae. Bae jikuk rokok iki. Ayo, arek sawah. Rasa kaya ngomong. Ayo gelut, gelut. Jotosan, jotosan sing mati kowe waku. Janji ora minggat. Aja takon dosa. Kendarat pedhot lu kok kencang kemi. Woi! Maju. Edian. Wah, mula kok kemaki nggawa tukang kepruk Petruk. Ayo Petruk dadi tanggung jawabku. Ayo ngono laden ngono. Parat kowe. Ayo maju mo, maju mo. Wah, edian. Kancane akeh men. Anoman mungsuhmu. Yo, ilang nyawamu cobanen. Hop. Hoi. Hoi! Has! Oh! Hoi! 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 Oh! Ya! Oh! Oh! Hoi! Ah! Ah! Has! Wah! Oh! Oh! Ah! Ay! Ah! Oh! Hey! Hey! Wah! Ay! Ah! Ah! Wah! Oh! Candak we! Hoi! Wah! Oh! Hoi! Yo! Eh! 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 Matiak! Aduh! Oh! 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 Hoi! Ah! Wah! Sayo! Maaf. Ah, pusing. Untune utuh. Sabu-sabu ya sing elok. Ah. Pripat mung dhuwur. Oh iya. Ah, nduk sing nduk. Wes. Mbok sak kendine. Ayo. Ya. Ah. Oh, cekel we. Iki dalan. Ah. Oh, iya. Hoi. Ah. Wah, ya. Aduh, yo. Ah. Oh. Oh, oh. Hey, lo.
Wong kudu Antasena iki. Wong edan Surtayu Hus. Petruk ndi rasa goleki? Antasena ya. Ilang nyawamu ya. Hop, hot, tapi jambak. Bodyak. Iki ilang nyawa. Lo. Lho. Ambles bumi. Kaya welut. Hot. Hot. As. Hot. Kancane pirang-pirang Anoman cekel bekuk yo cekelen yo awas hot lu nyadi wah kece we iya ho wah iya sabar oh hit iya hit lo hit iya hit oh kaya kae mau candanya cadan ya ora kena wes krungu risi ya ayo dodok dadamnya as wah iya elok Petro. Hai ya. Ho. Hoi. Hoi. Ya. Sana Petro. Ayo arep perang cara sapa? Cara Antasena aku ya iya. Antasena iki ambles bumi. Yo. Ho. Oh sapi ceng. Tak gundelik. Ganti. Aja cara Antasena. Cara Ndara Janaka. Arep ayo perang cara Ndara Janaka. Ya, gendir yo. Jebleske Ndara Janaka. Nah, sikut diglokke kublat. Ya, maju gendir neh. Malih, ya itu gak. Ayo gendir neh. Buri. Ya, iki aja gak
Wah, edan tidak tenan. Cara sapa nih? Anoman. Oke. Wah, perang pirang-pirang terus mburi tok umbar ya. Usah basah no. Ayo perang cara sapa? Anoman, aku iso. Ayo. Ilang ya. Kuwi macan kok kethek. Ya wis pokoke muni. Sing penting kowe wedi. Malah kaya beruk. Sing penting ra kethek. Wah. Ababe. Ora sanggo ngono kuwi. Ayo. Awas, perang cara Anoman. Kopro liak bating. Wah, ayo. Iki ae. Biar. Ngene lho Anoman mau. Iya. Weh, ayo iso ta aku. Ayo, kowe madhep rono. Pluntir rene. Iya, bating. Ayo. Ndi tunggale? Pemasane Petro apa dikira ra iso. Awas yo. Hoit. Biar. Hoit. Jebleske. Hoit. Hoit. Ilang ya. Hoit. Matane iki lho. Sampeyan kok ngendi? Sampeyan kok ngendi? Aku yang ngewangi kowe malah tok burukke ngono. Wis tak ngono dhewe. Wah, kedah kok mupungan. Ayo, di musuhku. Maju ae. Petro ayo nari. Raja Bala tuh tadi. Hei. Ha. Awas, Bro. Siap. Selamat. Iki bangsa apa ta akeh mentok gaman iki. Ayo. Iya ora kena. Ayo. Ora kena. Ayo di. Son kabeh ora kena. Ayo tamakno kabeh. Ora bakal kena. Ayo. Pripun man? Anoman Antasena teka iki. Tak tekan kene ya. Mesine nggih entuk undangan. Lah iya. Tak kira nek mung Petro ijen iki. Terus dipun Mbak maju wale. Sinten? Kowe kula. Iya maju ana. No, maju. Pilih mati sek apa alon-alon. Ya, nek pilih mati sek mungsuh Petro apa Anoman? Petro ngalor ngidul mesti nggawa petel, ya. Sampeyan maju Petro nesu petel sirahe crok mudyan. Anoman nesu bedol wit asem keprukke sirah, bies sirahe ambyan. Niku langsung sek. Nek arep mati alon-alon mungsuh Antasena. Sampeyan maju sungute nika metu nyungut dada makmut wis. Mengke gosong mboko sithik iki gosong, ya. Terus mengke sampeyan setruk sik. Mati separuh kene sing arep mati sik. Sikil ngarep mati, sikile kene mati. Kene mati. Terus nembe munggah. Gulu gosong, raine gosong, mripate mendulu metu. Petok metu. Aja medeni, ora medeni tenan. Kowe ngalia. Senengane kok ngendhake rowang ngunggulke mungsuh. Wah, maju. Nganti kowe ora maju tenono. Tak catet ora nampa blanja kowe. Maju. Dursasana
Goroh sasana nggon. Nggone wong seneng ngapusi. Walah gek maju wis diunceki. Truk, piye? Ah, piye? Piye apane? Kowe ya arep dikongkon sengkuni ta? Kowe kon sengkuni. Kowe kon sengkuni kon musuh karo Petruk. Ya ra. Salah kene sik. Ijah ayune. Kuwi apa, Truk? Ya nek ben kowe tak nggo keamanan diri kok. Piye, kowe arep musuh Petruk? Maju iki lho wis tak siapke. Lagi bar tak ungkal iki mau. Arep yo ditugel ngendi sik? Tangan, kiwa tengen, sikil, dimutilasi, boleh. Aja. Malah wedi aku. Lah piye wis tekan kene kok? Wah. Aku gelem perang ning aja nganggo ngono kuwi ta. Terus wis sak karepmu. Perang cara apa aku manut. Nek cara Anoman aku moh. Perang cara kethek moh. Ya wis saiki perang cara wedhus. Piye kuwi? Perang cara wedhus. Karepmu sapa sing ditingkes mengko nek muni mbek diculke. Ngono. Heeh. Ora nganggo kuwi to, ora. Wis tak simpene sik. Tak selehke, ayo. Saiki ora perang kethek, perang wedhus. Ya, sapa sing ketingkes? Perjanjian. Sapa ketingkes nek wis muni mbek kudu diculke. Akur, hati. Oke. Hilang nyawamu. Alah ayo iso maju rene. Candak pecah dasu. Lah ngene iki malah seneng aku. Nah, adil kuwi jenenge. Ya. Ayo maju. Wah, ngene iki ora kesel. Ayo. Apa bras-brus barang iki. Ngene penake ra ilok. Meneh. Oke. Yo, Kowe kudu mesake karo cempe. Ora kena tega. Ya. Ayo kowe. Bek. Ora iso kowe ngalahke aku. Urung. Ayo. Iya. Bek. Alah mbek karepmu ora karepmu. Ayo. Hei. Terus endi sing mundur? Yen ora Baladewa sing ngrampungi, ora bakal Petruk gelem tunduk. Mas minggir. Petruk ki lho, Baladewa ya ono nenggala tugel gulumu bareng. Weh, aku ora ngerti. Warane ndi, Truk? Menawa mungsuh wong bule. Sapa? Prabu Baladewa. Kowe arep maju. Nggih, maju. Sing tak jaluk kowe melingo, kowe arep njaluk dipendhem ning endi? Melingo Anoman. Lho, lha piye ta? Aja kumewat. Sinuwun Baladewa sing asta nenggala. Lah terus? Lah kok ya wani yo. Iya, nek kowe ora ana sing ngawat-awati, ora bakal yo menang musuh Sinuwun Mandura. Lah terus pripun supados kula iso menang gen kono keweleh ngono lho. Nek keweleh terus kisinan terus mulih ngoten pripun? Ya yen pancen kowe arep melehke saiki wengakno lawang kasuwarganmu. Kowe sedakep merem mripatmu ngeningke cipta. Ngoten? Ya, ana apa-apa aja tok tambuhi. Ana swara aja dirungokke. Ana rupa aja didelok. Terus wis to kowe meneng kok. Mangko aku arep ngewangi kowe. Ngoten? Ya, wis sedakep. Ana rupa aja didelok, ana swara aja dirungokke. Ya. Yen ana apa-apa aja tambuhi. Siap. Wong edan iki. Ana weteng kula sakit ta. Ayo merem. Ya. Wis melek.
Melek. Pun. Loh. Sampe ta pundi? Nang kene kok. Pundi ta? Aja barang sulapan lho. Sampe ta pundi, Bun? Nang kene lho. Pundi ta? Nang wah ngitik-itik kok jero iki. Wow, aku wis manjing ning ragamu iki. Terus gene apa iki? Maju. Mergo yen aku maju malah aku sing pekewuh. Rasaku sing ora kepenak. Ning aku nyilih karo awakmu, gandeng iki wong edan, mesti ora duwe sarus iku karo sing Mandura. Oh ngaten? Iya. Ning welingku arep kowe wis tak nggoni awakmu yen ana apa-apa kowe ngindani, dijotos kowe ya Indra. Oke, siap. Wis ana maju, kaya apa Prabu Baladewa iki? Menungsa ora tata, kowe ya ora tata. Menungsa elek, kowe luwih elek. Dian iki wani ora wani wae. Wong edan, kowe luwih edan. Anggep apa lek anggepmu apa? Kowe wani karo aku, kowe wani karo aku ya. Ilang nyawamu, aku ya iso ngilangi nyawamu. Kowe golek sumbar ya kok nirokke wae. Bingungke. Ayo, Baladewa ngrampungi nyawamu. Kowe iso ngrampungi nyawane Petruk. Sembahi diri-diran godhog dadamu. Wah. Ayo. Ayo. Otta. Ayo. Wah, ayo. Otta. Ayo. Ayo. Amuk Sura Marata, Jaya Marata. Ayo, imbang-imbangan pesantren padha. Petruk ora bakal mutri cah. Iya. Iya, wae ya. Jare yen dileboni ora lara. Jare apa nek dileboni iki ora lara. Lah kok iki malah awakku mah lara ngempeh. Ngapunsi sing kandha. Jare dileboni iki ora lara, iki malah lara kabeh. Lho. Kok wis metu? Lah menungso ora tata. Aku muni apa? Sinuwun Mandura yen arep ngantem diendani. Lah mereka ngantem aku ora apa-apa iki. Lah ya kowe ora apa-apa. Lah aku iki sing ngempet ning jero iki lho. Oh iya ya. Ya piye kok. Wah, wis ana Mas Gede. Ora sudi aku. Mungkin ngrasake lara kok ngono sapenake dhewe. Wah, wis. Malah gek ngono e wis. Delok men ta leboni. Urung mat kok wis ngalih. Ayo mat suare. Aku durung kalah. Aku ya ora wis. Bengok nang kuping tak uaplok raimu lho. Ayo. Ayo. Majore. Mbon to. Ayo. Ngawang ngono ya jarak kok. Jarak kok bengok nang kuping lho. Sorry. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Mangke rumiyin Koko Prabu keparang lereh nang rumiyin seleh dedamel. Yai Kresna, wis ora usah tak mikir tuwa-tuwa. Ayo. Lara temen tak boyong yang Ngastina. Kula boyong dateng Karang Kedempel. Ora usah aku ngrungokke Petruk, ora usah ngrungokke Prabu Baladewa. Kowe manut aku. Lho. Aku iki rumasane kok nirokke kok ora mapan. Oh, senengane kok. Sampun to Koko Prabu. Sampun. Masmu ngayal. Wis menengo. Nggih. Piye? Ngaten Koko Prabu. Sak sampunipun paduka Koko Prabu nglandang dhateng Petruk. Anak kula lara temen lajeng kula dangu badhe ngladosi dhateng sinten. Terus lara temen milih sapa? Nyun mangapunten. Lara temen mboten milih dhateng Bambang Senet, ugi mboten milih dhateng Lesmana Mandrakumara. Lah terus awit wonten sayembara ingkang kedah dipun wujudaken. Wujude apa? Lara temen sagah dipun boyong
Sauger temanten kakung mujudaken inggih menika tetingalan swarga gangsa Lokananta. Kayu klepu Dewa Ndaru pisang mas debok suwasa ingkang apupus cindhe parijata kencana. Kaping kalih temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Ingkang ndandosi temanten kakung Dewa Bagus tanpa cacat. Ingkang maesi temanten Putri Widodari ingkang tanpa ciri. Pengiring temanten kakung Ratu Sewu Negari lajeng sera-seranipun wujud gunung ingkang saged lumampah piyambak saha saged tata jalma Kala Prabu. Sinten ingkang saged mujudaken kekudangan menika saged mboyong dhateng anak kula lara temon. Wah, duwe penjaluk kok ya aneh-aneh. Ya. Yen pancen kuwi sing dadi penjaluk lara temon, aku bakal bali nyang Praja Ngastina matur marang Yayi Prabu Duryudana. Mengko digoleki apa ora mung gumantung ana Yayi Prabu Duryudana. Wis, pun kakang jaluk pamit. Yayi Prabu lain sing kuwi kok. Ngapunten. Piye Petro? Nggih. Niki kula nggih pados niku wau. Tetingalan swarga niku wau. Iya. Gamelan Lokananta kabeh kudu tak wujuti. Iki wis piye nasibe adikku Senet? Kuwat kederajatan apa ora? Wis mangsa bodho. Kowe kandha karo bapakmu. Mengko Kakang Semar wis nyumurupi apa sing dadi karepmu? Setika. Nun rasane aneh. Sing ngusiri kaget mboten. Oh cah elok kaget. Piye Petro? Apa wis kelakon ana karampungan saka Sinuwun Kresna? Nggih penemban menika putra Ndwarawati sinten badhe mboyong kedah saged mujudaken tetingalan swarga gangsa Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru gedhang mas debok suwasa ing apupus cindhe parijata kencana. Kaping kalih temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Ingkang ndandosi temanten kakung Dewa Bagus tanpa cacat, temanten putri ingkang maesi Widodari tanpa ciri. Sera-seranipun wujud gunung ingkang saged lumampah piyambak saha saged tata jalma menika penemban. Oh iya. Aku wis mudheng apa sing dadi karepane ning kabeh mau gumantung ana pukulane semaya, mula ora ana alane. Ayo. Ndak kanthi bali dhisik marang karep. Apa? Kula dherekaken, Mbak.